Piye? Bahan 10,5. Tangkine jos men, tangkine cukup apik yo. Wis iki nang ngene. Mesine piye mesine? Jeleng. Mesine jegeng. Jeleng. Kowe nuk antara ya lampune iki ra ono karo ngecetno iki lur. 8,5. Jiase kelangane gok. Oke, ready. Yo. 15,5 nego 19. Mulus. Iki 14.600 2018. Iki 18.800 2023. Iki 11.300 2016. Merapat bacem Jepon. Dudoi suwira ketok ning ndi cah dudo iki. Ketok ketet wis. Rego pira iku? Ya tak kei bahan ganteng ngono lur. Iya, regane pira? 18 iki ora nganti 15 juta lur. Pira? Wis 14 punjuli sak genam. Loh, 14 nek wis. 14 ngene wis iso teko pawon lur. Iya, lho, welah. Suwira ketok ning ndi kowe, Lek? Aku mencari kitab suci. Mencari kitab suci. Tak kei bahan ganteng lur. Pira iku regane? 23. 23 ngene. Mek susuk Kilometre pira? 3.000. Hampir 4.000 yo. Hampir 4.000. Kaya anyar. Kok tak kei blas sak pintal lur. R15 di angka 10 juta, dapat R15 2016, udah mulus, glowing, mesin segel, pajak panjang, siap pakai. CBR baru 2 tahun pemakaian, kilometer 10.000, mulus orisinil, mesin segel, pajak plat panjang, 2023, harganya cukup 22 juta nego. 13,5 yo. Asli trail yo. Asli trail 2,12 lho, tracker. 13,5. Mesin jas. Woi, pira iki? 9 juta. 9 juta susuk 2014 awal, registrasi masih 2013. Mesinnya segel cak, stripping ori, lampu-lampu ori, siap pakai. 9 juta susuk. 9,5 nae 2014 cat ori, mesin segel. Jias. Ana eko tunggale ana. Selikur juta tahun. 20 selikur. Wah, jias mentare orisinil. Orisinil selikur juta.